Sahur, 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 mateni lampu. Ojo, ojo. Oh jadi mateni. Lho. Arek ngantuk. Iya, ngantuk. Nyawa iku redan. Nah. Kon niku Kok enggak tahu turu ae. ya tak cili turu. Wong dia ono enggak tahu turu bongko. Timermu mati lho, timer. Tangi. Kon mau lapo malik-malik? Foto Tokopedia. Iya. Ben aja sponsor lah. Oh iya. Iya aku betul. Heeh, kan anu ta, tender online shop kan. Turumu kok atik akrobatmu. Iya aku galak-galak kok kan. Terus Itu suruh. Duh. Baru seminggu kan lu enggak bener-bener. Iya. Enggak maksudnya kan adewe wis janjian. Janji opo? Nyoblos 01. Hei. Janjian itu. Wis mari ngomongane. Kapan iki lho goblok arek iki. Ade kan wis janjian nek bakal nggo wong sahur. Lah apa jame sahur kon malah turu. Nah. Mohon kabeh sing gawe SMS aku. Lah, oh zamane wis WhatsApp kok sing kok SMS. Roket mau Ayo mbak. kon nang WhatsApp. Sablo. Jeneng Arif uripe rik temenan. Kan aku kan area old school. Wih. WhatsApp len. Enggak masuk. Enggak masuk. Kok aku enggak ada pulsa. Kapan enggak data. Tadi kan arah-arah iki mau Mbak Firza kan awak dhewe sing ngernyakno suwe. Timbang poso mek pala nek trawe ambek poso to. Turu-turu tok. Nah, awak dhewe nang pala dengan bangun ngomong sahur. Koyone rencana iki enggak suwe wingi kan. Lho ya akhirnya iki ancen nih kono turu ket wingi. Nah, Sablo. Hari ini lebay. Gini merencanakan suwi ngono. Kalau ada cara lebay kon. lu saiki gak duwe polo aku rek. Yo gak Berarti terus. apa berarti? Yo buka wong sahur iki alat-alat wis tak siap. Nah, kon iki cek-cek, Bos. Aku cek-cek. Iki aku gak tau nyekel iki. Iki kon iki. Iki cek-cek stand up apa masalah? Bapak. Ecek-ecek apa nojo. Jawab. Ini ya bos, nyetemnya apa nyetem? Kadhe disetem. Kan alat musikku kudu disetem. Iki kan mek dodok-dodok sing penting. Tapi kan ikut nada-nada ya. Yo kadhe nada-nada iki sing intonasi gawe ngatur Kon ritme. karo kan aku kan nyanyi-nyanyi deh. Oh iya, sing Sing musisi anak musisi. Kabeh nada. Iku ono mulai nang kunci G, kunci D. Kon kunci G sing mbok petet apane? Kilo kunci G Nada apane? nada. Ye. Lah, salah. Hari ini. Akan dulu apa? Ah, kunci A. Salah nggak? Salah. Lu acili kok. Itu A alfabet. Ini mau aku mau ini. Alah, Aku mau ini. Ini kunci A gendrek. Oh, agak break. Nggak ngerti kuncian. Terus ini apa berarti? Ya wis ngene intine kok ada tutuk-tutuk buka sahur intine membuat kebisingan. Tuh mau tuh dia. Enggak ada itu, tutuk tujuan. Sudah jadi wong sing sabar. Iya, sabar mulai desa kok Dian. Apa? Iki bulan Ramadan. Oh iya. Bulan Ramadan. Ya berarti awak dhewe meneh raiku golek turu nangi wong sahur. Awake turu gak apa-apa. Ya ojo. Lah ono menturu awake mendelik ngene ono. Ono. Lah kae muda jare. Jadi enggak tunggu sampai saiki. Ya ojo. Sampai nih. Ya mari Paling terawih. kali. Ora. Iki neges tapi banteran. Ya, Apa? kan iki tangi durung sih. Wis mari, cuma nyawa iki gurung jam. Ini nangi. Oh iya tangi. Ini Apa? gede. Nek nyene Apa? kelilipan. Iya. Berarti apa berarti? Ya wis pokoke ade gawe kebisingan saiki. Ah. Iki ketok jame wis gak ono. Berarti awak dhewe iki sahur dhewe berarti. Jamu.
Oh, jam 2 lebih. Oh iya. Jamku jam 4. Lah Kok sih? Jam London. Oh iya. Beda. Bedo. Yo, Langsung udah lah ya. Udah, iki langsung buka wong iki. Langsung buka wong, oke? Iya. Buka wong gawe alat musik aja dicocok di jampak wonge. Ojo. Ya tangi Yang bangun ada Handphone. nyala Google Map biar enggak kesasar. Alah, Astagfirullahaladzim, kita kamu ngomong ini. ini.